Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau, aja lali ndonga dikek nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. Wacanen kang titi. Nyirami kembang. Mita duwe taman. Kembange manca-warna. Ana kembang melati, kembang sepatu, kembang mawar lan sak panunggalane. Saben esuk lan sore Mita nyirami kembang. Uga saben 3 dina pisan Mita menehi rabuk supaya kembange lemu-lemu. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga materi sing awake dhewe sinaoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat. Nganti tekan sakmene wae pertemuan dina iki. Mengko dilanjutne malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.